Lajeng dikancani mboten? Mboten apa-apa, monggo. Sinten, Mas? Yo. Yo. Oh, nyelok sapa ta iki jane iki? Sapa? Heeh. Kathah putrane Min. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu rangu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? rangu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken. Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon, Pak. Napa badhe parikan piyambak? Mic-nya mboten bunyi. Cek sudah. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Yo. Kuwi nek mike mati mau wis teko ditapuk apa dielus-elus ora urip dhewe. Oh dadi nek mati kon ngelus-elus. Lah karo ditapuki sithik. Iki ya dong-donge. Aku melok-melok ya. Sudah, Mas. Nggih. Nadian wadon sarata lanang. Waduh napase dawa banget. Inomane banyu Banyu aki. Yo banyu aki. Bane Lajeng dikancani mboten? Mboten apa-apa, monggo. Wah. Monggo kalian sinten? Sinten, Mas? Yo. Yo. Oh, nyelok sapa ta iki jane iki? Sapa, Mas? Mbak Anting. Mbak Anti. Heeh. Ayo Mbak Anting. Heeh yo. aduh Wis. tapi aku dijeblok Ayo tak ewangi. Jeblok apane sing jeblok? Ora. jeblos Ora Mas. dene dek iki Piye? kadal Argentina jarno. Ya syukur, Mas. Agak bindeng nggak apa-apa nggih, Mas? Kalau kula lho bidang gian. Bindengnya suara Mas tuh beda Mbak Anting. Iya. Ini Jogjanan. Jogja. Hah? Jogja. Oh Oh, iya. nggih. Di zaman berjuang jorek kelingan Nggih niki enten pamundutan mlebet melih. Oh, nggih. Assalamualaikum Mazda, mau pamundutan lagu Sambel Kemangi. Dibawakan di Lintang, semoga berkenan. Oh, nggih. Semangat terus dan sehat selalu semuanya lancar pementasan sampai selesai.
Amin ya rabbal alamin. Saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan. Oh nggih, terima Nggih. kasih. Sambel kemangi nggih mengke dipun pinangkani. Jarene wis Buka. Yo, dangdut slow.
Sampun dipun pinangkani Terima matur kasih. sembah nuwun. Pripun Mas Gading? Nggih niki apa iki mau? Napa? Pamurutan malih? Imbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki imbang ana katresnanku. Terus iki ana enten Napa? nek angenteni mau? Angenteni dereng. Dereng. Nggih. Sambel kemangi Suanggel angenteni. kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen ing tawang dereng. Nggih. Nggih. Setunggal-setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian? Yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki nggih enten rengu. Kemangi. Oh, nggih rengu Nggih. tadi. Nggih mengke rengune dingeten goro-goro. Oh, nggih, siap. Ingkang Seneng pendirian? aku. Mas, yang mana dulu? Yen ing tawang napa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sambel kemangi riyen? Oh, nggih. Oh nggih. Nuruti Bapak nggih, Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih, Mas. Oh, nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam Napa nek? niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas sapa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Nggih. Oh, Kalih jejere niku nggih. ingkang pundi jejer Sami yang kanan jejere apa kiri? ingkang niku topinan Oh, ngagem sing topi. nganggo topi. Nggih, nika Mas Nawung nika Oh, nggih, Mas. kakangku Nawang. mlebune. Oh, berarti masih sepupu kali Mas Gade. Nggih, Oh, tasih. iya. Mirip-mirip ya, Mas ya. Nggih. Nggih. Sampun, Mas. Nggih, sambel kemangi niki mau.
matur sembah nuwun. Nggih, sambal kemangi Sambal sampun. kemangi sampun dipun minangkani nggih. Nggih. Dan iki gentenan Mbak Lintang istirahat Oh, terus nggih, terima kasih. yang lainnya nanti Mbak Mega ganti Mbak Mega apa Mbak Lala. Mbak Laras di duetke karo sing demung loro iki jane gayeng banget. Ya iki sih akeh iki wong mundutane Yohan coba iki mau sing iki. Rengu iki mengko wae. Yo. Ana Yeneng Tawang angenteni terus apa iki mau saiki. Oh, mbak ngono katresnanku ki wis urung mau. Wis. Urung to? Oh ya. Nggih, Mbak. Mbak Megarien. Tak lumpati sik. Nggih, niki ngadeg mboten, Mas? Wah, ngadeg. Oh, ngoten. Ngadeg ket wau nek kula. Napane? Hah? Napane? Napa-napane. Lho. Jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Ora nggo sepot? Mboten sah. Ah ya wis. Ora ya Nek wis. nganggo sepot ki arep takon nunggu meneh ngenteni sepot. Mboten sah. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Mega. Nggih. Ajeng niki imbang ana katresnanku. Nggih. Napa Yeneng Tawang? Napa ngenteni? Imbangan mawon. Oh nggih, siap. Niki langsung mawon. Napa pripun? Langsung. Ngagem Ah, bawa. langsung. Bawa mawon. Oh, nggih. Ben asik kok. Ngoten, Pak. Nggih, aku ki rasane nek nganggep jenenge suwe-suwe iki. Oh, ngono. Wah, nggih. Krungu ora aku ngomong apa? Awang aku ora krungu aku ngomong apa kok. Heeh. Yo, niki sik wae iki. Niki. Napa? Nah niki lho lah. Amit. Amit nggih. Yo, Matur sembah nuwun. nggih niki nek Niki sampun diwaos wau. sampun. Kas. Kas. Kas lho kuwi. Iya. Iki diagone kas. Iya. Nek iki terus Mbak apa iki Mbak Laras? Hah? Kas. Kas. Oh ngono. Terus sing lanis ya top melu kas. Tambah ya. Sapa muni kos mau sapa muni kos? Yo nanti yo. Yo. Kencan